wis kadung berjuang wis nyaman rasito bebojoan satuan ku telu satuan wolu jare wong tuamu dipetong ra ketemu abot sanggane wong ora marke kok koyo ngene nasib sing tak rasake Siko ngopo awak dhewe pian kepeto yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jalo jare wong tuamu wetone ora loro kaya dipateni nanging ora mati Gusti paringi kuat ati Mama Teng ayo satuan ku telu satuan wolu jare wong tuamu dipetong ra ketemu abot sanggane wong tuwa ora marke kok koyo ngene nasib sing tak rasake Siko ayo ngopo awak dhewe pian kepeto yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jalo jare wong tuamu wetone ora loro kaya dipateni nanging ora mati Gusti paringi kuat ati loro kaya dipateni nanging ora mati Gusti paringi kuat Apa iki satenane takdirku sing njawabke Sabar Mas sabar sliramu beda ati beda lambe paribasan krangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki sajenenge pilihane wong tuamu sapurane yen awe lara atimu aduh Dek tarik Dek yo monggo joget sesarengan Chandra Pesona asoy salaman sih asik
nuwun nggih bosar nggih. Juragane ayam dari Depok, ugi Pak Desri. Sun karepno bisa ambiriko selawase ya mung kanggeriko tapi kelendi maning ceritane wis beda saikine riko wis sing ana digawa wong liya. ACS Audio.
Bunda yang cantik, Mas Ri, I love you. Perhatian opo maneh yen nganggo klambi sing cingkrang-cingkrang genit mripate goyangane merangsang. Hei aye ibu mangga bunda asik jantung bro. Bunda cantik, kita goyang, yang penting joget, biar rame. Kepio Lovers Indonesia, I love you. Sabar ora cemburuan yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan ora mau kabubar anggone bebrayan. Hey asik cok Mrene